Kon ero gak saiki ya. Hmm. Macem-macem iwak iku medeni. Kok iso ket biyen ya iwak-iwak ngono wae. Akeh. Aku mancing ya iso iwak gak ono iwak medeni, ono iwak lele, iwak. Ono lho iwak iku sing motone akeh, lebih dari 1, lebih dari 2. Kemeruh. Lah, ngene ketok jarene sering mancing. Iya iyalah. Yo gak ono critane iwak mesti motoe mek loro. Tak takoki. Oh. Kono apa? Iwak apa sing motoe paling akeh? Iwak Jare sering mancing. Iwak gurami. Pangananmu lah niku. Iwak sepat. Sing motoe akeh. Heeh. Apa? Iwak sepat. Heeh. Sepat yo mek loro. Lah iya. Oh, Piro katene? Karo kan sekolahmu mbiyen niku ya apa sih? Iwak sing paling akeh motoe iku ya. Iwak teri. Iwak teri yo mek loro, Dul. Kene ambek kene ono maneh. Ketara nek kato mancing. Iwak sing paling akeh ku motoe iku iwak teri. Iya mek loro iku. Iwak teri sak kilo.